Lah yo ngene iki ape turu. Ora iso turu, weteng-weteng kalireng. Duit-duit ra gablek nduk omah dipaedo bojo ae. Piye? Apa enak golek pekecot terek gawe hiburan. Lumayan kok oleh-oleh akeh kena gawe lawuh. Golek pekecot ae. Kok yo angel ya golekane pekecot ya. Golek nanti. Oh, golekane pekecot ya. Ya angel golekane pekecot iki. Lah yo golek pekecot terus malah gak oleh-oleh. Lah terus golek nang rek. Wah, lagi terus piye? Golek pekecot to angel. Wah, lagi meneh nek gak oleh pekecot agak iso masak iki engko. Lah terus anak bojoku mangan opo ki meneh? Wah, jelas dipaedo bojoku meneh ki meneh nek gak iso masak iki engko. Iya lah rondo ijen kan rewangi. Kenapa arek gendeng telulat dulu? Kenapa arek iku ngene? Kok telulat dulu golek apa kaya? Hah. Jan. Kenapa kejelat dulu? Duh, awakmu Mbah, lha kenapa nduk kene bengi-bengi celulat dikeprok wong kapok dikira maling. Nah, aku iku rondo. Iki aku jaga. Lah jaga opo omong nduk kene bengi-bengi? Ya kaya jaga ngenteni arek-arek gulung rene kok. Oh, ketepaan Mbah. Jaga kampling. Kenapa? Gak dirokok ngono ta? Tepaan. Ora masalah rokok, nek aku rokok panggang nggowo. Nah, terus lapo kowe? Sampean golek ipen ta? Kowe jeneng nomor ta? Iya. Mungkin gak tahu turu kok lipan iki lho. Ya bek menone oleh ipen, Mbah. Lumayan kok tak tombokone. Kena gawe tuku apa-apa nek meledos nomere. Golek nomor kowe. Heeh. Wani ta kira-kira tajak nepi ya. Yo panggawani wong kene wis peteng renekno nek poe. Lho ndi, Mbah? Lho pasine sing nggone golek nomor biasane. Ya, gampang mari ngene amal aku ta. Saiki ta? Iya. Wis gak apa-apa ndak budal. Nah, persyaratannya apa, Mbah? Nggowo menyan, nggowo kembang, Wis siap ngono-ngono disiapi dhewe apa nggowo ya mulai sate dhisik. apa nggowo bakso? Mosok golek nomor kok bakso iki lho, kok aneh kowe. Mari-mari ya dupa dosa ngene iku ae biasa. Tapi nggowo sana siap ya. Siap nih engko golek bengi kan ono kono. Oh, yo sih ndak budal, Mbah ya. Lah ayo. Iya, ayo. Gak apa-apa saiki ya. Golek nang nduk juga. Samane ta aku kan. Nek kene engko anu, ya ngene iki jenenge iku. Oh, ning kiri kita. Iya. Permisi, assalamualaikum salam. Permisi, amit Mbah kula nuwun. Mbah, permisi, assalamualaikum salam. Permisi Mbah, kula badhe darek tangklet niki napa Mas Joko. Mas Joko. Meneng wae ta. Loh, kleru ta ngucapmu salam. Kleru. Lah bener sih, Mbah. Assalamualaikum salam. Ngono. Oh, Kak, salamku salam. Teman ta wes. Nah, nek kene iki. Cuma gak gocos wae. Kak nggowo. Wah, enak iki. Nah, nggowo apa Mbah iki? Enake kang gocos wae. Nggowo rokok gak apa-apa ya? Wis rokok ae. Lah mosok demi dengan rokok. As. Doyan ae, pokoke penting ana gebul-gebule lah apa ya. Korek. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi Mbah, kula ndarek tangklet napa leres niki daleme Mas Joko. Itu Mas Joko. Lah piye dene? Ngawur. Itu Mas Joko. Wis bener piye? Kok Mas Joko domu. Kowe meneng ae ta. Oh yo. Bukan lagi, Mang. Wis, yo. Lah ya wong demit kok dikek rokok ku doyan, Mbah. Wah, ngawur iki. Wis ta. Wis.
Lungguh kono. Nah. Tak tungenane ya, rungokno nduk kono meneng kowe ta. Yo. Assalamualaikum, salam ya gaib. Ya setan gundul, Amin. setan gendeng, setan tulit. Amin. Kuro. Kuro. Oh, durung. Oh, Assalamualaikum, salam ya setan teko gak diundang, mulai gak diterno. Nah, iki mau tujuannya apa mah? Minatno putune. Wah, ngawur golek nomor. Oh, golek nomor. Golek nomor. Nomor takone wae ngakeh. Nomor apa iku? Ya nomor sing gawe iku lho, Hongkong ta Cina kowe. Golek nomor apa? Inggris. Inggris. Heeh. Waduh tenan. Setan iku bingung, setan iku. Kan setan gundul, setan pinter, setan. Nomor sing 21 kuwi kok nomor begenggek. Wah iki. Sing kanggo bengi, ya. Wis tang. Assalamualaikum, salam ya gaib. Setan gundul, setan gembleng, setan teko, setan dulit. Si. Setan kok gundul apa gak si setan gondrong ta? Sama nang wae lah. Wong donga kok diganggu terus saya lah. Ya setan teko gak diundang. Teko Kok setan? Lihat setan gak tambah. setan sing goleki nomor ya. Oh, iya terus. Setan sing golek nomor. Setan sing golek nomor aja diganggu terus lah. Setan gundul, setan pinter sing nang goblok aja teko. Apa sing diucapno? Jon iki mau oleh nomor. Jaluk nomor. Ya nomor. Nomor piro ya? Ya kudu meneng sik, aja ngocot ae kaya nambimu. Ciluk mit kemat kanit setan gak doyan kemeteran dure. Lho, awane kok gak kowe nek semerindi koyo ngene. Citok kok semerindi kok ngene rek. Ciluk Ciluk Sekarang juga kono tak balik mau jual jawil mau jadi wani kowe jual jawil terus saya gak konsen iki aku mulia kono gak anu Duh wong iki kok bolak-balik kok jawil mulia kono gak wani ku wah gak tatak iki mulia wong jadi wani gak wani. Nah